Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, berjumpa lagi dengan saya Ustadz Marianto. Bagaimana kabar anak-anak semuanya? Semoga senantiasa sehat dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah anak-anak, pada kesempatan hari ini kita akan belajar bahasa Jawa ya. Dan sekali lagi ini mungkin sebagai awalan, jangan khawatir, jangan takut anak-anak ketika belajar bahasa Jawa. Karena mungkin setiap harinya anak-anak ada yang berbahasa Indonesia di rumah, ataupun mungkin ada yang tidak asli orang Jawa. Maka sekali lagi judul di sini adalah belajar. Yang namanya belajar adalah sesuatu proses yang belum tahu menjadi tahu. Tidak mengapa anak-anak, jangan dijadikan beban ya. Dan ini nanti istilahnya materi bahasa Jawa adalah sebagai penunjang saja. Jadi anak-anak tetap semangat ya, jangan patah semangat ketika melafalkannya kok belum bisa, belum paham, tidak apa-apa. Ya, insya Allah nanti sedikit-sedikit akan Ustadz terjemahkan juga ke dalam bahasa Indonesia. Pelajaran bahasa Jawa ini ketika kita berbincang dengan beliau Ustadz Dr. Abdullah Roy MA ketika beliau dulu singgah di SDIFST Ibnu Qayyim waktu itu di Kebunan. Beliau bercerita menyampaikan bahwasanya sesungguhnya di dalam bahasa Jawa itu terdapat adab-adab yang baik. Ada unggah-ungguh, sopan santun, tepo seliro, dan lain sebagainya. Tetapi ada tapinya anak-anak ya, yang tidak sesuai dengan syariat. Contohnya mungkin adalah syirik, ataupun mungkin sesajen dan lain sebagainya, ritual-ritual dan sebagainya. Maka ketika nanti itu yang tidak sesuai dengan syariat Islam, maka jangan kita ikuti. Tetapi nanti di dalam yang lain ada adab-adab yang baik gitu ya anak-anak ya. Menuntut ilmu tiada jemu. Baiklah anak-anak, untuk yang pertama ulangan setunggal ya, ulangan 1 wiyosipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wiyos punika menapa? Inggih punika kelahiran Nabi Muhammad. Muhammad wiyos utawi lahir wonten dinten Senin Songo Rabiul Awal tahun liman nggih, tahun gajah sakmenika nggih. Salajengipun beliau saking suku Quraisy nggih. Piyambakipun sallallahu alaihi wasallam dipun wiyosaken saking suku Quraisy inggih punika suku ingkang paling terhormat lan terpandang wonten tengahipun masyarakat Arab nggih ing wekdal punika nggih. Sakmenika. Salajengipun Muhammad niku saking Bani Hashim. Salajengipun niki enten asmanipun, mengke enten bundanipun utawi ibuipun nggih. Asmanipun niku kalau bahasa Indonesia adalah namanya nggih, anak-anak nggih. Asma, nama. Asmanipun ibu inggih punika sinten? Aminah. Nggih, dipun hafalaken nggih, anak-anak nggih. Salajengipun inggih punika Rama utawi bapak. Nggih, bapakipun, ramanipun kagungan asma sinten anak-anak? Abdullah. Nggih. Salajengipun eyang kakung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih punika Abdul Muthalib. Nggih, dipun hafalaken nggih anak-anak nggih. Salajengipun menika anak-anak Muhammad nggih niku dipun khitan niku dinten kaping 7 nggih, tadi tesih bayi menika nggih niku dipun khitan. Salajengipun ibun susunipun Nabi Muhammad inggih punika ingkang sepindah nggih kejawi ibunipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun susu niku dening Suwaibah. Suwaibah punika inggih punika sinten? Niku budakipun Abu Lahab. Salajengipun ingkang mungkin terkenal sakmenika nggih niku Halimah As-Sa'diyah nggih. Niku saking Bani Sa'ad. Mila dipun sebataken As-Sa'diyah nggih, Halimah As-Sa'diyah. Salajengipun anak-anak dipun susu kalian Halimah As-Sa'diyah nggih. Niku awalipun nggih Halimah As-Sa'diyah niku napa? Jane nggih mboten purun. Amargi menapa? Muhammad niku kan lare yatim. Nggih, anak yatim.
engko oleh-oleh apa, ora oleh opah, mboten nggih, nggak dapat gaji dan lain sebagainya nggih. Nanging sak menika, saat itu anak-anak, itu katakanlah Halimah As-Sa'diyah ini sudah sepi jobnya begitu ya. Akhirnya mau nggak mau terpaksa diterima nggih. Muhammad dipun tampi. Lah, sakmenika selama persusuan kali Halimah Sa'diyah alhamdulillah keberkahan niku dugi nggih. Dumateng Halimah As-Sa'diyah nggih. Jadi rerumputan dan lain sebagainya tambah subur nggih. Hewan-hewan ternaknya itu yang sebelumnya mungkin adalah susunya tidak keluar nggih, maka hewan-hewan ternak itu akhirnya keluar susunya. Penuh keberkahan nggih niku Halimah Sa'diyah. Salajengipun niki Muhammad alit, Muhammad kecil ketika bermain nggih, wanci dolanan kalih lare-lare sebayani termasuk anak kandungipun Halimah As-Sa'diyah nggih niki kirang langkung Muhammad yuswa antawis sekawan ngantos gangsal tahunan. Menika enten prastawa pembelahan Jojo. Jojo itu dada nggih anak-anak nggih, pembelahan dada. Nggih. Wekdal punika Muhammad niku dolanan kaliyan lare-lare. Salajengipun Allah ngutus kalian malaikat Jibril. Salajengipun niku napa? Muruki Muhammad. Salajengipun Muhammad niku dipun dibaringkan nggih anak-anak nggih. Salajengipun dipun belah jajanipun. Peristiwa punika adalah syaqqus shadr. Dipun pundhut inggih punika jantungipun. Salajengipun segumpal darah nggih dipun dalaken, dikeluarkan anak-anak. Inggih punika Jibril ngendikan niki bagian saking syaitan. Ini adalah jatahnya syaitan. Dibersihkan. Dicuci nggih, dipun kumbah kalian toyo Zam-Zam. Dibersihkan, dicuci dengan air Zam-Zam. Kemudian dikembalikan lagi ke dalam dada Muhammad. Salajengipun dipun jahit. Dijahit ya anak-anak ya. Lare-lare sanese kanca-kancanipun Muhammad niku ngertos peristiwa niku. Kaget wedi nggih jaman semonten mungkin nggih napa nggih anak-anak nggih kaget nggih. Salajengipun wangsul dumateng ibunipun Halimah nggih. Muhammad dibunuh gitu kalau bahasa Indonesia nggih. Muhammad dipateni mangatan nggih. Lah salajengipun niku dipun puruki Halimah kalih keluarganipun nemui Muhammad wajahipun pun pucat pasi nggih. Wajahipun pucat pasi, pucet. Terus dipun tingali wonten bekasipun jahitan. Nggih. Lah sakmenika niku Halimah As-Sa'diyah ajrih takut anak-anak. Akhiripun menapa dipun wangsulaken malih dumateng ibundanipun nggih, ibunipun inggih punika Aminah nggih. Kisah menika kisah sahih dipun riwayataken Imam Muslim nggih. Sakmenika anak-anak cukup semanten anggen kula matur nggih, Ustaz matur dumateng anak-anak sedaya. Niki mengke dipun pelajari. Matur nuwun sekali lagi kepada anak-anak yang melafalkannya mungkin kesusahan. Setiap harinya bahasa Indonesia ataupun bukan asli orang Jawa tidak mengapa. Ini sebagai bentuk untuk menunjang daripada adab-adab juga di dalam bermuamalah keseharian sehari-hari. Jangan patah semangat, jangan jadikan beban ya anak-anak ya. Semoga kalian bertambah ilmunya. Menuntut ilmu tiada jemu. Terima kasih dari Ustaz. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.